Sugeng rawuh kanca-kanca sedaya. Ing acara niki kita badhe sinau bareng bab sing istimewa banget saka budaya Jawa, yaiku basa rinengga. Niki sanes basa biasa lho, niki basa sing nganggo ati. Wah, penasaran toh? Ayo, langsung mawon dipun wiwiti. Wonten unen-unen Jawi sing maknane jeru sanget. Basa mujudake kridaning ati. Artosipun napa? Artosipun saben omongan sing medal saking lesan kita niki sejatosipun nggih getaranipun manah. Nah, pemahaman niki ingkang dados kunci kagem mbikak sedaya kaandahan basa Jawa ingkang badhe kita rembak saklajengipun. Nah, sakniki mlebet babagan kapisan. Dados napa to sejatosipun basa rinengga niku? Gampilipun niki sanes namung babagan nata tembung, nanging niki seni ngolah basa. Basa rinengga tembungipun asalipun saking rengga ingkang artosipun dipun paesi didandani supados dados sae. Cobi dipun bayangaken, basa niki kados busana ingkang sae sanget ingkang dipun agem kagem adicara khusus. Ginanenipun nggih kagem nambahi daya tarik, ndadosaken raos langkung kiyat lan damel swasana dados langkung istimewa. Kados nalika adicara mantenan utawi nalika kidalang nembe mayang, rosipun mesti beda to? Lajeng, kados pundi caranipun basa ingkang sampun dipun paesi wau saged gadah makna ingkang jero sanget? Rahasianipun napa? Nah, niki wonten mesin utawi jantungipun basa rinengga. Napa niku? Naminipun pralambang utawi gampilipun simbolisme. Dados pralambang niki intinipun. Lumantar pralambang perkawis-perkawis ingkang saged dipuntingali mripat kados dene barang, kewan utawi malah patrap saged dados wakil kagem gagasan utawi piwulang gesang ingkang boten katingal, ingkang sipatipun luhur. Anggep kemawon pralambang niki kados kretek. Kretek ingkang nyambungaken napa ingkang katingal, jagat lair kalian napa ingkang boten katingal. Inggih menika jagat batin ingkang kebak makna. Nah, lumantar kretek niki tiyang Jawa saged maos kahanan donya niki kanthi cara ingkang langkung lebet. Oke, supados langkung gampil sumangga dipuntingali tulodo ingkang nyata. Kita wiwiti saking unen-unen utawi paribasan Jawi. Kados pundi caranipun pralambang niki makarya wonten ing salebetipun? Cobi dipun gatosaken. Wonten pitakenan ingkang narik kawigatosan sanget niki. Kados pundi caranipun tigang unen-unen ingkang sekilas katingal sami jebul gadah piguna ingkang beda tebih? Penasaran to? Wangsulanipun wonten ing wonten ing tabel niki katingal cedhak bedanipun. Kapisan paribasan. Niki maknanipun lugas napa wontenipun. Tuladanipun becik ketitik ala ketara. Sampun cetha. Kaping kalih bebasan. Niki ngagem kiasan. Nanging ingkang dados popus inggih menika kahananipun. Tuladanipun nabok nyilih tangan. Sanes tanganipun ingkang dipun nampil, nanging niki nggambarake kahanan tiyang ingkang badhe damel cilaka lumantar tiyang sanes. Ingkang kaping 3, salaka. Niki inggih kiasan, nanging fokusipun dhateng tiyangipun, dhateng subjekipun. Tuladanipun kebo nusu gudel. Niki simbol kagem tiyang sepuh ingkang pados ngelmu saking ingkang anem. Tipis nggih bedanipun, nanging maknanipun jeru sanget. Sakniki, ayo gantos topik. Saking simbol ingkang wujudipun tembung, kita pindah dhateng simbol visual ingkang paling megah, paling agung ing budaya Jawi. Napa malih menawi senes? Gunungan. Dados, gunungan niki sanes namung rerenggan wayang lho. Niki sejatisipun peta alam semesta. Cobi dipuntingali. Wonten gapura, niku watesipun donya ingkang katingal kalian ingkang boten katingal. Lajeng wonten wit ageng, wit panguripan ingkang gambaraken lelampahan gesangipun manungsa. Lan wujudipun ingkang lancip mandhuwur niku pangeling-eling bilih gesang niku tujuan pungkasanipun inggih dhateng Gusti. Eits, nanging tenggo rumiyin wonten makna sanesipun ingkang langkung lebet. Gunungan niki jebul nggambaraken jagat cilik utawi donya ingkang wonten ing salebeting diri kita. Kewan-kewan ingkang dipun gambar wonten mriku niku sanes namung ngerenggan, niku simbol saking maneka warni hawa nepsu ingkang wonten ing manahipun manungsa. Nah, niki rincianipun. Macan niku simbol amarah.
emosi ingkang mledos-mledos. Banteng niku supyah, nepsu dumateng kemewahan donya. Ketek niku alwamah, serakah kepengin dahar lan ngunjuk terus. Nanging wonten manuk merak ingkang dados simbol mutmainah, inggih menika kepenginan kagem nindakaken kabecikan. Intinipun napa? Piwulangipun manungsa ingkang sejati niku kedah saged dados dalang kagem ngendhalekaken sedaya nepsunipun piyambak. Jebul pralambang niki boten namung mandheg ing panggung wayang utawi paribasan. Simbol-simbol niki mlebet ngrenggani saben tahapan gesang kita, utaminipun lumantar upacara adat. Gesangipun tiyang Jawi niku wonten 3 gapura utami. Kapisan metu nalika kita lair. Kaping kalih manten nalika kita palakrama. Kaping 3 mati nalika kita wangsul. Nah, saben gapura niki mesti wonten upacaranipun ingkang isinipun kebak simbol lan donga. Sumangga dipun pundhet tuladha setunggal, upacara manten. Mesti wonten pasang tuwuhan kados gedhang satundhunipun wonten ngajeng griya niku simbol supados gesangipun subur makmur. Wonten tumpeng gepak donga supados sugih lan kathah putranipun. Lajeng wonten jenang palang, simbol supados manten kekalih niku kiyat ngadepi sedaya alangan. Dados sedaya niki sejatosipun donga ingkang dipun wujudaken dados simbol. Nah, saniki kita dumugi pungkasan. Pitakenanipun kenging napa sistem simbol ingkang yuswanipun sampun atusan taun niki taksih wigatos kagem kita saniki ing jaman modern. Ing jaman ingkang napa-napa sakniki sarwa langsung, sarwa blaka suta, kinten-kinten piulang napa ingkang saged dipun pundhut saking basa simbol ingkang alus lan betahaken olah raos niki. Wangsulanipun pralambang niku basa rasa. Basa ingkang medalipun saking ati lan dipun tampi inggih ngagem ati. Lumantar pralambang kita dipun wulang babagan kautaman, caranipun gesang ingkang selaras lan caranipun ningali donya niki kanthi langkung wicaksana. Amargi ing pungkasanipun gesang niku sanes namung babagan guneman nanging babagan ngrumaosi. Matur nuwun sanget